Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus, sugeng pinanggih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten Rabu Kliwon Surya kaping 8 wulan Januari taun 2026. Kula Yosua Agung Wicaksono ngajak kita sesarengan maos kitab suci dinten menika ingkang kapendhet saking lelakone para rasul bab 9 ayat 1 dumugi 9. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawi tahun 1990 lan kuwaos ayat 3 dumugi 5 kanthi jejer pepadang ingkang mulihake. Sajroné lumaku iku bareng wis cedhak karo kutha Damsyik, dumadakan uli ana cahya jumlorot saka ing langit kang ngliputi dheweke. Tumuli niba ing lemah sarta krungu swara kang ngendikani mangkene. Saulus, Saulus, yo kene sira nganiaya marang ingsun. Mekaten sabda saking Gusti, rahayu sedaya tiyang ingkang mirengaken ngatosaken lan nindakaken wonten ing gesang padintenan kanthi setya tuhu. Haleluya. Amin. Nalika Saulus tindak lumampah dhateng Damsyik, piyambakipun boten gadah pangajeng-ajeng badhe kepanggih kalian Gusti. Saulus rumangsa yen lampahing gesangipun sampun leres. Nanging wonten ing tengahing lelampahan menika, dumadakan pepadang saking swarga sumunar ngubengi piyambakipun. Pepadang Epifani boten namung pepadang ingkang endah dipun tingali. Pepadang menika ndadosaken Saulus kendel, ambruk ing lemah, lan malah dados wuta. Katingalipun atos, nanging sejatosipun wonten ing mriku wiwit ananging pakaryan pemulihan. Gusti Allah nuta paningaling Saulus boten kangge nyinaraken, nanging kagem mulihaken cara ningalipun gesang. Gesang lawas kedah dipun petengaken rumiyin, supados gesang enggal saged dipun wunguaken. Enjing menika Epifani ngelingaken kita bilih pepadangipun Gusti asring rawuh boten kagem nyarujuki lampah kita, nanging kagem ngendhekaken lan ngarahaken malih gesang kita. Pepadang ingkang mulihaken boten tansah ndadosaken sedaya cetha kanthi cepet, nanging ndadosaken kita purun meneng ngrungokaken lan katuntun malih dening Gusti. Tuntunan panyuraos. Menapa kita sampun siap ngligalani pepadangipun Gusti ngendhekaken lampah gesang kita enjing menika, supados gesang kita dipun pulihaken miturut karsanipun Gusti. Pandonga, matur nuwun Duh Gusti awit berkah ingkang sampun paduka paringaken dhateng kula ing enjing menika. Mugi kawula tansah dados tiyang ingkang saged ningali pepadang saking paduka. Lan mugi pepadang saking paduka tansah maring pangrimat dhateng kawula lan brayat kawula. Amin.